beres ki, wis do pasang gendera ki. Wah, kae bocah-bocah do rame kae, do latihan beres ki. Kampunge rame ki. Jalah tilikane sapa sing urung do pasang gendera. Lah kowe kepriye? Negara arep goreng ngendi? Jare merdeka. Apa-apa wis larang kabeh. Lah kepriye iki? Ah, karep-karep peng kono ah. Ana apa Pak Uri? Kok ngoceh wis? Nak kok kowe teh. Kene njogang? Heeh. Wis do pasang gendera rame kaya kae kok sampean kok urung pasang kuwi napa sih? Ambut teh kok iki kok. Priye kok priye we Peri? Lah kira 17 Agustus. Ngan ora ngramaikan 17 Agustus. Wis do pasang sampean kok malah sepi-sepi dhewek kan. Kan iki kemerdekaan Indonesia. Merdeka sampean pejabat. Ora pejabat tok Pak Ri, sampean we padha kudu menyambut kemerdekaan Pak Ri. Ngomong apa sampean itu teh? Kayak delok nang berita pejabat bayarannya diundang kabeh. Kaya aku tukang boto, apa-apa mundak, regane murah. Kaya kowe kok jare merdeka. Karena sing pejabat nang kono dhuwuran. Sing do bayarane gede-gedean. Nyong ora paling RT kampung. Anane nggo gawe kongkonan tok. Dik-dik Pak RT. Banyu mati, dik-dik Pak RT, lampu mati. Anane kaya kowe tok Pari. Wis mending. Wong bener wae manggone sing dipaido apa aja maning salah. Ora ngomah itu nemen. Salah sampean gelem dadi RT. Lah wong ora ono sing gelem lah sapa Pari? Wong nyong yo iki ikhlas ora lillahi ta'ala. Wong yo ora bayaran paling piro. Ayo mbok kabeh teh ya kok. Wis ora sambah sing prono-prono, sing penting esuk kowe anggere ora pasang gendera, awas kowe lho. Duh, galak temen kete. Wis meneng bae, esuk sing penting kowe pasang gendera. Esuk tak liro kok sebungkus, apa aja ngomong bedire. Oh. Nah, kok kowe beres sarane iki. Ah, wis Pak Ria, wong tak keleleng maneng lurus sing urung pasang gendera kok nggon sapa kae arane? Iki das muri cok urung pasang biasa angel kae we. Tinggal BM terus beline bengi-bengi. Wis tilikan Pak Ria. Yo. Arep masang gendera ke aras-aras nah. Ah, engko RT nembene ya apa ora temen. Lemes. Pri kok genderane ceklitok ora dipasang we wingi tani rokok sebungkus kok ora dipasang we. Ya, rokoke. Bener wae rokoke wis nono, mung wis dijokot kowe priye jane ah? Yang ora kaya pejabat liyane teh, gelem disogok. Lah kan kowe udah pejabat kok. Wis mana lunga nyorapan pasang gendera. Lah kowe kok kaya kowe ri? Aja dadi warga negara sing angel ra kowe ri. Sing angel sapa teh pajak nyong yo bayar, tapi diteko malah dikorupsi. Wis kowe ora usah mikiri kaya kowe, sing penting genderane pasang. Iki nek ora ana gendera iki, kowe ora ono. Apa asih teh? Ya, Ari. Lah iki nek ora ana iki, no simbahmu sing rebut iki, para pejuang iki rebut gendera iki, Ari. Isone ana kowe iki gendera, Ari. Ngerti ora kowe? Esuk pasang. Wis nyen arep pasang-pasang dewek mono. Lah kowe kok kaya kowe, Ari. Wis lunga mono ora usah umek. Wah, pancen kowe wong angel, Ari ya. Wis mono lunga wae sampean timbang umek. Wah, pancen kowe angel tak pasang dewek. Wah. Wah, ana apa iki? Bisutong. Ana apa iki ribut-ribut? Piye, Guru? Kon masang gendera wegah. Alasane urung merdeka. Wis dan jigang iki kena dirembuk.
Wis sabar kena dirembuk. Ana apa iki? Guru, Pak Ri wegah pasang gendera, alasane ana-ana wae, Guru. Apa bener iki? Heeh, Su. Sembrono kuwi Ri. Disutong kok diundang Su. Lah kan bisa ngundang Su kan ora kae iki. Karep-karepmu Ri ah. Arep ngundang Su apa? Ngapurane Guru ya, wong iki wong rada kuat. Ora kae iki. Wis genderane dipasang wae iki. Wegahnya sih kecewa. Kowe jengkel karo pemerintah oleh, jengkel karo pejabat ya oleh, karo RT-ne ya oleh. Tapi kowe aja jengkel karo pejuang bangsa. Kae rungokno omongane Biksu Tong. Aja ngremekno pejuang bangsa. Ngerti Ri? Kiri. Iki gendera iki kuwi ora ngormati bangane pejabat Pak Ri. Ngormati para pahlawan yang telah gugur di medan perang demi nyong kue podo uripe do tenang Pak Ri. Bener amane sampean teh. Wes Pak Ri wes. Ya wis njuk genderane pasang teh bareng. Ya wis ya, nyentak pamit. Lah iki arep meng ndi maneh Bisu Tong? Lanjutan perjalanan naring barat. Ya wis hati-hati Bisu Tong oh. Urip sing rukun. Siap Biksu. Diketek nang ndi yo? Ora mrene-mrene.